ati dijawake apa terus ayo gawane no angenteni sapa sak lilir sak Sri Wahyuni nggih Sri kuwi pari rezeki wahyu ki kewahyuan uripe tansah kewahyan ora kekurangan sandang pangan lawan papan wedhek ayo angenteni sak oke gedimen to suaramu ngelokor nembian ya sak nyandake nggih Mas oh iya iya yuk aku ngenteni to kamu kaya ngentenimu dening wayu semim sereneng gelku Daku semua papu jaku alon-alon wae ora apa-apa santai nek guyu tapi ora serak ya enggak aman kalau nembang. bicara kalau nyanyi enggak tekan ora apa-apa aja banter oper-operan mawon kali Mas Heru nggih oke no ya tak jaluk jo citra janji doh masih wong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni kowe nek pacaran Joko kebanteran lho, Sek. Pengaruh ning swara. Ora. Aja ngrungokne grum cecer ya, Sek. Wis ngeslong itu. Ngeslot. Ya. Kledang kae teko pranyata janjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali lon-lonan sing kepenak katur para penonton ingkang taksih lenggah wonten ing Desa Kemloko Legi. Aja kemaki tor, biasa wae. Kayak Fred pisan itu.
kaya ngentenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma papujanku meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni lumrah sinden suarane entek iki lumrah ya ta nek jare emang dilokne Mas Herman ngeslong aku ora tau ya mesti ngunangi Mas Heru suarane entek kok ora tau aku ya yo mergo ora iso ngeslong mung lho nah aku selalu fit to iya eser ra ngombe kok kuwi status ning karaoke karo emotikone banyu crot ya entekno kledang kae teko pranyata janjine datan citra saumpama aja lali kaleku tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah ngono terus luar biasa. Besok isih ning Nganjuk neh, masih Nganjuk dan sekitarnya. Besok kari glinding tok besok. Mbok cedhak omah banget tok werung ngotok Bulak Mojo. Kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isuk-isuk. Mergo ya sekolah malam Senin besok iki. Biasane 3:30, sesuk bare jam piro? Ya jam 6 lah. Jam 12 kok Covid kae lho. Yo Mas Mio, tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggahke sik. Serampat. Yuk. Tansah
diresiki lho. Aja nganti diresiki ben ngene malah mening, Guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karepen gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengki. Waduh. Wo sayang istri, sayang anak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Heeh. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh, ngandut. Nggih ya, lah niku lho. Nggih. Nggih, Bobot putra kepinten? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. Kok SPG? Sastra tau bener to aku. Ya, ambek rupane kaya ngene bojoku anu ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Lho maksude mestine kesawaban anu Oh. wahyune barokahe. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Lho. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Heeh. Jak tanggapan nggih kerayaan yoga, makane tak ke omah tak kancing. Mbah Kungi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambi. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah tor. Victor. Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh, kok wis tau pedhok to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah tor. Iya. Bisa serampat ya, serampat neh, yuk. Sik. Tak kendangi. Weh, lagi iki. Heeh. Ya CTCI lho iki pian iki. Tenan apa ora gamane? Wow. Iki anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah. Saya nambahi bangun dasar ayu Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki mundak lemu ya. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes mun pepang kula. Lho, berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine apa Magetan? Medion. Medion. Nek sapa nek Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Iso ora? Iso apa ora?
Baleni nek. Lah ora iso. Ngadep, Dodok. Victor, Sikile Olga. lurus. Lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sapa ora? Sapa ora? Ya panggang ngene sik. Lah. Lah mong Victor apa ora gojelan tangan iki? Lu sawangen. 1 2 3. Lho. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delutun. Kalah. Panggah gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lah ning isor. Sekisor aja. Kok akali ya. Lah kula niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Sip. Luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan tok bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia Ya. niku jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Aja ngenyek lho, Victor iki adik tingkatku. Lah. Berarti mau gimana pun tetep unggul aku. Les mboten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasok. Iso ora? Yo ora tau ukur aku. Lah goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki sapa? Terus mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gue iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Lah. Ayo. Iso apa ora? Lah satu pohon iki pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho. Aku medun aku. Lho. Ora leh nesu. to ya. Sabar. Lah kok nggo iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Weh. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku emang ngono. Oh iya. Dalam akhir-akhir iki kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus nggih, dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih, betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom agek siji. Ayo. Baskom. Alah, baskom Kok agek kemen siji. to? Alah. Mangkok. Mangkok tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Amung siji tok nek aku lah mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah, aku itok paling. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus Wajan. wajan N iki. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Ora oleh nesuin Allah ma'asobirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, nah iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pito, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok Njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyinggol blangkone. tanpa nyenggol blangkon. Oh yo ngono. Ayo. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter kowe. Alah, kowe kok malah Ora mlebu iso. jero blangkon. Ora Malah iso. dadi kura. Oh. Gara-gara ing jagat kasirep sanoyan toko Citra guyu laka-laka
nyoto kaperdaban miyose sang Bajranaya sampir sumanding teluyuk gandhe dulahe lae sadulit yen tak rasa sedina kaya setahun rono rene kaya wong bingung rena wengi tan sisa turu ambung tansah mikirke sliramu bebayanganmu katone netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen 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 aku kangen sliramu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Dek Petro. Selamat pagi Dek Bagong, pagi banget. Ketemu meneh ana ing season 2 intermezzo patet songo kang winastan goro-goro ya. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Mula adegane goro-goro menika papane sak rampunging perang gagal. Bar perang rame-rame rasane diselehke, kencenge dikendoni. Luar biasa. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pamirsa ya truk becik kang isih nunggoni ana ing lokasi ana ing TKP nggih Mas Gareng becik kang memantau lumantar via YouTube sing isih nunggoni awake dhewe katelune Dik Petro Dik Bagong anggone awake dhewe lek-lekan paring panglipur ya truk wis yen penonton kang mapan ana ing lokasi iki wis tenan. Tolok ukur penonton wayang iki ya nganjuk. Kok ngono? Ha ya no. Penonton nganjuk iki wis kabeh ngakoni, seniman kabeh dalang ngakoni yen ora mung penikmat wayang ning uga dadi pengamat wayang. Ngene iki kelebu dadi benteng seni lan tradisi lho Mas Gareng. Ngono ya, Truk? Nggih. Tenan kok Mas. Penggemar wayang iki sing ora kakean rewel ya penggemar ana laladan nganjuk. Ngono, Gong. Heeh. Kuwi kena kanggo contoh penggemar-penggemar wayang ana laladan liyane. Merga penonton nganjuk ki isine wong pinter kabeh, ya toh? Pinter lan ngenake tata krama lho kuwi. Jroning nonton sewengi iki wis ngerti sangu saka ngomah, ngono. Aku arep nonton wayang sing tak delok sapa iki wis ngerti nggawa sangu dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Gong. Heeh. Cara jajan ngono, aku arep mangkat saka ngomah tuku soto, ya toh? Nek wis tekan warung ora golek rawon, kuwi perumpamaane kaya ngono kuwi. Kuwi tegese iso empan nggawa papan. Merga sing marake ora tentrem, penggemar siji lan sijine kuwi ya merga saka ucape wong-wong sing ora ngerti apa-apa kuwi mau Mas Gareng Dik Bagong. Oh ngono, Truk. Ngono Mas. Heeh. Mongko jaman sing saya maju saiki okeh Gong, wong kaya ngono kuwi, wong toksik ngono kuwi okeh banget. Ngono, heeh. Wong kuwi mau yen ngomong tanpa dipikir, akibate piye wis babar blas ora dirasake. Merga omongane mau tanpa rasa, waton ngobahke lambe. Oh ngono, heeh. Ning wong kaya ngono kuwi mau jane ora ana apa-apane. Jal, tuk deloken karyane nak ora ana. Isane mbung cangkeman kuwi. Heeh. Mula iki uga pembelajaran. Aku Mas Gareng Dik Bagong ngadepi tahun-tahun politik iki kudu kebak ing pangati-ati. Oh ngono ya, Lek. Iki wis mulai memanas. Ha nggih. Tahun 24 tahun ngarep Indonesia arep duwe gawe geden-geden, ya toh? Pesta demokrasi. Mula aja nganti gampang ditukumba, utamane warga masyarakat kang mapan ana ing Kemloko Legi kene. Beda pilihan aja nganti jotosan. Wah ya. Beda pilihan kena ning aja nganti ngrusak marang kerukunan lan paseduluran ya, Dik Petro. Nggih.
Mergo napa to Mas Gareng? Kerukunan kuwi kebutuhan yang abadi. Nek nggur pilihan kuwi ben 5 tahun pisan, ben 5 tahun kuwi mesti ana. Ning aku percaya kok Mas Petruk. Piye Bagong? Warga masyarakat kene iki wis pinter kabeh, ya toh? Ora gampang dikusiri karo sengkuni-sengkuni sing bakal mau ngobak-ngobak katentreman lan kerukunaning warga. Wis do melek politik kabeh. Nggih, bagus. Bener, Gong. Mula saling berkaitan apa sing awake dhewe rembug karo rangkaian adicara bengi iki. Ya kuwi Sumpah Pemuda, ya toh? Sumpah Pemuda kuwi cekak aos isine, ya toh? Bertumpah darah satu tanah Indonesia, berbangsa yang satu bangsa Indonesia lan berbahasa persatuan bahasa Indonesia. Oh ya. Yo, alam-alaman. Rembukan, guyon karo diselingi tembang-tembang. Nganggo bawa. Mumpung ana Mas Heru. Oke. Pelok. Monggo Mas Heru. Katuran bawa kagem nuran-nuran wonten ing pagi hari ini. Kinanti mawon. Oke, kinanti niku tegese dinteni. Jan kangen karo suarane Mas Heru. Ya. Manah kang ketaman wuyung tepung wong kang ayu klambine Mas Heru oren ki aja leren. Tidak parengi ren. Kang Maji to. Yo. Susah lamun den lap lekno darmanekat dahsub manding aku alpan ora tau roh ya. Wis metu ya. Tokne ae. Yo. Sanadyan namung sedhela nambani kangening ati. Dijawake apa terus? Ayo gawane no angenteni. Sapa? Sek. Lilir sek. Sri Wahyuni. Sri kuwi pari rejeki, wahyu ki kewahyuan. Uripe tansah kewahyan ora kekurangan sandang pangan lawan papan. Wedeg. Ayo, angenteni sik. Oke. Gedimen ta suaramu? Ngelokor nembian. Ya. Sak nyandake nggih, Mas. Oh, iya. Iya. Yuk. Aku ngenteni to kamu kaya ngentenimu dening wayu semip jroning kalbu
alon-alon wae ora apa-apa. Santai. Nek guyu tapi ora serak ya. Enggak aman Nek kalau lembah. bicara, kalau nyanyi enggak tekan. Ora apa-apa. Aja banter. Oper-operan mawon kali Mas Heru nggih. Oke no. Ya. Ya. Tak jaluk jo citra janji duh ni masih wong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah nganteni Kowe nek pacaran aja kebanteran lho, Sek. Pengaruh ning swara. Ora. Aja ngrungokne gurem cecer ya, Sek. Iso ngeslong itu. Ngeslot. Ya. Kledang kae teka pranyata janjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali Lon-lonan sing kepenak. Katur para penonton ingkang taksih lenggah wonten ing Desa Kemloko Legi. Aja kemaki tor, biasa wae. Kepret pisan wae. Kaya ngentenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma papujanku meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah nganteni
Kok lumrah sinden suarane entek iki lumrah. Ya ta? Heeh. Nek jare emang di lokne Mas Herman ngeslong. Aku ora tau ya. Mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tau aku ya. Yo mergo ora iso ngeslong mung lho. Nah aku selalu fit toh. Wah iya. Ese ra ngombe kok kuwi. Ya. Status ning karaoke. Karo emotikone banyu crot. Ya, entekno. Kledang kae teko Pranyata janjine datan citra gelang alit balot bisa saumpama aja lali Tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah. Ngono terus. Heeh. Ah, luar biasa. Besok isih ning Nganjuk neh, masih Nganjuk dan sekitarnya. Besok kari glinding tok sesuk. Mbok cedhak omah banget kok werung ngotok Bulak Mojo. Kanca-kanca njaluk bari rada bengi aja isu-isu. Mergo ya sekolah malam Senin sesuk iki. Biasane 3:30. Sesuk bare jam piro? Ya jam 6 lah. Jam 12 kaya Covid kae lho. Yo Mas Mio, tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggahke sik. Heeh. Serampat. Yuk.